Aku nyileh kursine, aku pengen kok lingkuh ya. Loh, iki ora oleh, ndak oleh kono kuwi. Sabda Wiromo Indonesia Tugu. Dadah teman-teman YouTuber. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setya mudik pinah tansah handuweni marang kosek lo sang Dyas Laksmi. Teman-teman YouTuber, halo. Hai semuanya. Ya. Ayo Mas Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah bro ning badanku. Ora bakal sirna senadyan nyawa sasak raga wis tresna ora bisa Sekop. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati oh senyaku bisa handuweni marang sang Dyas Laksmi. Sugeng dalu Mas Kapal, temanku SD.